Wabil khusus kanggo bapak tuan rumah lan ibu tuan rumah semoga terhibur selalu. Kanggo Nok Wilda sing ana ning lamaran tarun. Ora ketinggalan kanggo Kang Atma sing duwe jaran putih jaran. Nok Tati Jenti, Nok Tia, Nok Walfa. Bibi tuan rumah, bapak tuan rumah. Terlanjur seneng yen lagi mesem sedem dipandang. Bibi tuan rumah, bapak tuan rumah, juga masyarakat Bayurlor. Ibarat kembang mekar ning taman, tumengah kumbang ngawarayu. Yo ditarik maning kanggo bapak tuan rumah dalan. Wabil khusus kanggo Mimi Erika sing duwe dupe. Uga kanggo Nok Tini, Nok Celia sing ana ning Taiwan. Kanggo Kang Demol Kang Demol, Kang Tapo sing duwe shooting production. uga Papai. Oke, ada Singapura, aye. Dok City, Tanjung Tono, Bupati Ganteng, aye. Umpama pariwis abang najan masih ning adegan sing anyang wong pirang-pirang kakang wani nebas larang. Coba, Kopi Emi, Kanggo Nok Wilda sing ana ning lamaran tarung. Oke. Mamai Ayu, aye. Demi senong sing terpuja rela korban harta benda tetebas mangsa urungan ning senoga kange cinta nebas. Tarik maning yo. Ibarat kembang mekar ning taman, tumengah kumbang ngawarayu. Disenggol bapak tuan rumah jan. Cita kebasan kanggo bapak tuan rumah, juga bibi tuan rumah. Ora ketinggalan kanggo penggemar Liga Buana ketinggalan. Grup terang-terangan, grup tembang syahdu, kanggo Nok Kiki, Kanggo Nok Tini sing ana ning Nok Taiwan. Tini, Nok Celia, juga Nok Milda ora ketinggalan. Agus Sedok Api dari Taiwan. Ora ketinggalan kanggo Kang